kepareng anampi sonipun duo sinden Princess Aprilia Sucipto Ogden Ayu Mimin Onggo Inggi Sumangga. Sugeng siang, Lek Min. Sugeng siang, Dok Inca. Sowan wonten dalemipun Bapak Herwanto. Sugem kula Bapak Ibu saged sowan. Ngaturaken selamat berbahagia kagem temanten berdua, Mas Paulus kalian Mbak Brigita. Mbak Brigita. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulia. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna awujud putra. Putrane nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan, aja kaya kowe. Kok malah tuding menuh. Padha-padha. Nek lanang lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan murni sejati. Heeh. Gelem gawean ngomah aja kaya kowe mondo-mondo kowe. Aja gerdun dandan ki ya penting ya perlu ning rak selain dandan ya ana pakaryan liyane laden bojo, srawung tangga. Ngibadah rai werna-werna Dok Mimin dandan tok ya pripun Pak wonten pawarta sekedhik menapa Mas dumateng adikipun Mas Praska kasuwun foto nggih oh nggih kula adik dan Mas kowe adine Praska ora jenengmu kok adik adik Huti kowe kalian Kang Masipun Mas Praska monggo kepareng foto. Yuk, monggo lanjut, Dok. Adik kalian Kang Masipun Mas Praska kasuwun nyaketi Siratmojo Temanten Sarimbit. Nggih. Nggih, menika diaturke panglipur, Le. Heeh, Nak. Sadurunge panglipur ana pamundutan apa iku? Tak wacake ya, Nak. Iya. Ora kok kowe nimbali karo Mbak Mimin kok lek iki piye to? Lah, nek ning omah kulinane ya lek kimin ngono. Aku minta lagu Mbak Mimin sing cantik lho. Ketoto aku nek kon tumbak cucuan lho tulisane Mbak Mimin Apri iki ra masuk. Mbak Mimin nek cantik sik cantik kan nek awan. Engko nek wis wayah, piye Pak? Ora terus. Ndak kira nyeluk. Mbak Mimin aku minta lagu. Aja dibanding-bandingke. Duet Mbak Mimin. Sarama Mbak Sambak Nina. Mbak Apri saking mamakne Mbak Ana. Bucare. Paring bebingah pira, Le? Paring bebingah 200. Alhamdulillah matur nuwun. Bu Nina, kowe mau njaluk sangu aku dinggo taun baru karo anakmu to? Ya. Iki gawakno sik ya. Mbok menawa engko mundhek. Kok rencanamu rasida? Napa? Jarian mbok nggo suntik kabeh. Blasran wong ngambus kok kabeh. Ora sah kabeh wis kabeh otomatis kok. Lah nek ran wong nyedak apa ya isi apa? Apa wedhus kosot meteng ngene. Nek cetha wong cantik ngono ya ana resikone. Kaya aku ki malah Gusti Allah ya mau wicaksana ya. Lah piye? Mimine anu ora ana sing gelem ora bakal meteng lho kan wicaksana. Apa aku geleman ngono ora delo-delo. Telotok, telotok. Lah kowe kleru kok kudune kowe iki metune wanci bengi. Kenapa? Nek yae iki jenggotmu lho jek ketok kabeh kok ngene. Kentang. Diaturke panglipur apa iki? Sing kowe iso hae nok dadak tekan Mbak Yune. Mbak Yune sentir leng apa terus. Mbak Yune sing sarangan setipan musik. Menika makarya kalian Magenta Dekorasi. Ugi Endah Paes. Nggih, i momen foto kalian dan studio. Kula katut, Bu. Nggih. Yeah.
Mumpung ranu. Mumpun, anjir. Mumpun, gitu. Iki piye, iki piye.
jauh. Menika wonten serat. Anjih. Dipun waos kaliyan. Pun waos saken kemawon mboten napa-napa. Saking Mbah Wiryo. Nggih, Mbah Wiryo. Mbok le alon-alon, Nduk. Mbok le alon-alon. Semangat. Soale gathukanku iki wong tuwa. Kok ya apa nek wong tuwa? Pancen lho, iki lho, kok ngomong wong tuwa. Ngapa? Nek dinulu menyakitkan. Ning jane kuwi malah apa jenenge sangu nasehat. Lah piye nasehate? Oh, bakale aku kowe kabeh melu wong tuwa. Oh nggih, Pak. Mengke nek ada garukan mengke, Pak. Dadi wong tuwa ki to pri? Heeh. Apa menak dhewe melu mara tuwa ngopeni wong tuwa sok bakale wong tuwa ki dhewe ngomong banter ndalani getak. Oh. Ngomong alon darani grenengi. Kudune awake dhewe sing iso mendat mentul. Paribasan ana swara pipi aja langsung tok telan mentah-mentah. Iya. Ning yen mung awake dhewe medeni min. Napa? Ya karo sirahe barang. Ya karo ndase karo sikile barang lho. Malu wong tuwa ngono kuwi swara banter darani ngunek-unekke. Alon dari grenengan kowe grenengi apa kowe ra gronan kanggo anakku lho ngono kuwi dadi nek dhewe sing enom kudu nglengganani muni banter ngono kuwi ya kudu nglengganani dadi kebanteran saking Mbah Wiryo Mbah Wiryo nyuwun tulang bubur Mbah Wiryo nyuwun lagu setunggal sesi demen kaping kalih sore pungkasan paring tindih 100.000 nggih matur nuwun setunggal pungkasan ora lidok omonganku mancing numusi lambene atine wong resik numusi iki engko ta lek sawerane diklumpukke ora dipek dhewe disumbangke kagem Karang Taruna kerten nggone aku kono pohon bu dhewe rumah kene wis sugih makmur kok kene iki kene Pak Tarik juragan mbako kene iki nek musim mbako apa ora piyai kene iki wis nyelung dhuwit makmur nduk iki mau lagi ibu to nduk nggih kae bapak sing lenggah ning kono ya urung saiki dudu Pak Carik saiki pindah nang kecamatan Wedhi nduk wah wis kaangkat dening pemerintah Garang Kabupaten Klaten karena prestasi Pak Carik ki lomo. Wah, tenan dermawan. Ning karo wong tertentu. Kalih kula maksude ya, Pak. Kowe rek kali kan gak ke beras karo atase Sukimin lho di. Atase Sukimin lho. Lah ya. Bu Carik gawa beras keroyo-royo nang ngono. Sukimin lho, lha aja ngremehke prajaku. Pak Carik sowan dalemku nggo beras lho. Pak Carik ki sowan. Sowan. Yen kowe rawuh ya. Mbak Brigita, ampun batin teman-teman, sok ndak anake turun lek men. Yo. Wong nek ora anu ya ora katiru. Ayo nyerak manten ya. Mbak Brigita cantik didongake sing apik. Lan mbok menawa Mbak Brigita mengke supaya ora turun kaya kowe iki mbok menawa ana babab sing kudu diaturke men diapalke. Mbak Brigita iki kamu tahu nek kowe sok belajar agama, ciri-ciri penghuni surga nantinya. Di sawangki mesem guyu katon nyenengke dalam kondisi diam dia terlalu tersenyum. Ono lho wong ayu semulate buket. Ya kowe kuwi no. Aku. Nggih, selamat Mbak. Selamat Brigita. Mas Brigita Kalema. Mbak Brigita dan Mas Praska. Mas. Mbok napa ora cerak-cerak ngopo? Ya ora apa-apa padha lanange. Oh, padha lanange dhewe. Wah, sakit. Nek sing dengerke Mbak Brigita mah bahaya. Nek karo Mas e ora apa-apa ta, Lek? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbak Brigita, selamat menempuh hidup baru. Ajeng tanglet sekedik sing jenengan senengi saking Mas Praska niku nopone terus bagian pundi? Nah, kowe iki pertanyaanmu iki ya gampang ning jenenge wong kok ya pembuktian cinta kan dan yo. Kasih ngono lho. Abang bergitar jawab yo najan to gampang ning angel lho. Lah ya iki tantangane nek sak niki cobi Mbak Brigita penjawab. Nek jawabane salah koyo ngeson iki, sing ngeson kuwi seneng aku mergo bandaku. Lek kok bandaku sik dilarut kono ra ya. Aku lho ngono. Tukang soli seneng kowe mergo kempolmu. Jak bal-balan ya. Mbak Brigita sing jenengan senengi saking garwa panjenengan niku nopone bagian pundi? Lah, dari fisik. Dari fisik. Semuanya, keseluruhannya. Apanya terus bagian ngendi?
Iki ya. Kalau dari fisik matanya. Matanya anjir. Menika jendela hati kok, mata menika jendela hati kok. Kalau dari hati kesabarannya. Loh, jawabannya smart. Kalau dari sifatnya kesabarannya, kalau dari fisiknya mata. Mulut bisa bohong, mata tidak bisa berbohong. Jawabannya hebat, smart. Kaya aku zaman arti senengi bojoku, jawabanku ya. Walah, bojomu ngendi? Eh? Bojomu ngendi? Banaspati, Mas. Ya uang kok. Jadi Mbak Brigita sing disenengi iki mergo netrane. Netro iki jendela hati. Jendela hati. Panjenengan. Pandeleng. Jujur. Mboten sah pekewuh kalih kula. Nggih. Walah. Sing jenengan tresnani saking Mbak Brigita niku napane bagian ngendi, Yoan? Ayo. Iki apa sih? Ya sifatipun utawa fisikipun monggo. Ya nek sifate iki sabar. Sabar loh. Wong wedok ki mung butuh pengertian sithik. Upama le mblonjo rada telat ning wonge sabar. Sabar Mas, saiki rung kecetel sesuk kecanda. Iya. Yeah. Sabar Mas ngladeni wong tuwa pancen ngono adewe sesuk bakal tuwa. Lho ngono ki. Nek dari fisik rambuté. Neng ngene lho Mbak. Kok kaya tekku ya rambut lah. Neng ngene lho Mbak Mimin. Napa? Perangane Mbak Brigita ki maneka macem papan rambut lho Mbak. Lah perlu diperjelas lah rambut ki rambut bagian ngendi? Lah. Kok ya ora spesifik to prijine. Rambut ya keseluruhan ana sing paribasan nyun sewu piyayi putri sing berkumis tipis kok Mbak Isdalia kan ya ana. Lah bojomu jare seneng kowe mergo si wulu sikilmu ke. Dek kok sulak. Ora mergo wulu sikile, iki belajar sejarah. Kita harus belajar sejarah. Pengerti? Ken Arok. Mm-mm. Seneng karo Ken Dedesi ora mergo rupane. Terus Ken Dedesi tidak terlalu cantik. Dia suka karena sama Ken Dedesi mergo kempole. Cahyane kene kempole Ken Dedesi ki bersinar. Dia yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Weh. Lho, pengen nyamang kempolku? Ya. Wah. Wow. Ya Allah. Lho nek Mas. Loh. Sing batian ora gur jari sak sikile batian. Lho. Kanggone wong sing ra seneng kuwi ngarani kuwi letek. Ora nafsu ning kanggo sing dengan mata hati. Oh tenan. Ku wong wedok gelem rekoso. Ning aku percaya. Gelem macul, gelem ning sawah, gelem ulur anu kacang. Lho wong wedok ngono. Kanthi kempol ing mimin kok ngono kuwi juragan jamur lho. Jamur. Lho kuwi jamur kulit. Kadas kuwi. Roh. Pengen punya omongan pinten Mas Anu ditangleti. Pengen putra pinten. Sakake-akeh. Wah, akeh-akeh lah cocok lah. Lah putri siap capek sok ditutipi putu terus nggih. Wong lanang gur sauke-uke lah wong wedok. Iya. Kaya aku ngene iki rak ya malah kaya kowe. Aku bukaan metu apa? Bukaan telu kae telung dina lho Mas, aku buka agak bukaan telu ora mundak-mundak. Kok metune coro. Terus tak blerek dhewe aku lanang. Lah kono bukaan telu ora metu-metu terus ngombe diapet. Mbak Brigita pengen putra pinten. Oh manut sing ngetengi. Oh iya. Besok anu lah. Walah. Sehat selalu lancar nggih, bejo dino bejo akhirat. Amin. Amin amin. Minta lagu apa? Minta lagu apa Mas? Mas. Praska. Pamer bojo. Mbak Brigita. Iki bojoku sing cantik, sing gemati, sing sayang karo aku. Mbak Brigita minta lagu apa? Mangkupura. Kok nyindir MC ini? Padahal aku pamer bojo nanti dikasih. Mbak Brigita lagunya apa? Manut pas. Ya, dewe ya. Ah, monggo. Dipersilakan bagi ibu-ibu yang mau tepungan, namun diharap nanti tetap kembali ke tempat duduk masing-masing, ya. Monggo. Silakan. Disilakan ibu-ibu. Namun harapan kami, ibu-ibu setelah nanti tepungan diharap untuk kembali ke tempat duduk karena masih ada prosesi acara yang lain. Harapan kami dalam tepungan jangan langsung kundur, tasih lenggah malih. Monggo ibu,
dipun keparingaken nggih. Mboten sah kesesah. Mboten sah kesusu. Nggih. Nanggap sukipan larang-larang kok mung rong lagu kan maneh. Nggih, kesesah kondur sing nonton sapa? Lah iya, mosok mung korosi. Nggih, monggo. Yeah. Awet adat saben ingkang lumadi wonten ing wengkon ngandhong menika sak sampun dahar nembe pitepang langsung kondur namung menika panci benten adat saben men anggene kepareng mirsani mimin nabriki marem marem mas nah. Mangga ya Nduk minangkani pamundutan sama wonten sesideman nggih pencaosi monggo monggo langsung kewala rencang-rencang saking sukipan musik. Sukipan musik ingkang dipun pangarsani penyanyipun Mas Ragil. Kasun dumateng keluarga geng saking Bapak Harwanto miwa ibu ingkang kepareng badhe foto kasumanggaken rekumanti bersamaan kisah kita waradin datan wonten kang jijir
Ampun klien tuh lho bu. Oh Pak Ahmad dekene tak ya tak tampani mas. Oh ya kowe ra muat do orang ngas totas ngono kok. Urip ono kuto matur nuwun lumantar pribadi kula pinjenipun Bapak Harapanto sekeluarga namung saged ngaturaken panuwun dumateng para ibu-ibu sanadyan terus kepareng sami pitepangan namung tasih tetep tumuju wonten pilingan sekawit karana adicara dereng kepareng paripurna. Saestu keparenga sagung para tamu ingkang samya kepareng pitepangan sampun kundur langkung rumiyin karana tasih wonten adicara linangkung pasegahan dereng kepareng paripurna. Matur nuwun saestu dene ibu-ibu ugi tasih kepareng derek angestreni menggah lampeng upacara ngantos dumugring paripurna. Dan juga kami sampaikan setelah nanti acara tepungan dimohon kepada keluarga dari Bapak Harwanto dan juga Ibu dimohon untuk foto, dan juga keluarga ataupun rekan-rekan dari SMA Negeri Prambanan dan juga sekaligus para bapak ibu guru dari SMA Prambanan dan juga dari rekan-rekan PMP Group yeah. Dimohon setelah ini nanti setelah acara tepungan dimohon untuk ikut serta dalam foto bersama kedua mempelai. Perlu kami ulangi sekali lagi, rekan-rekan dari SMA Negeri Prambanan beserta bapak ibu guru dari SMA Prambanan dan juga rekan-rekan dari PMP Group dan juga keluarga besar baik itu dari Bapak Harwanto maupun dari Ibu, monggo dipersilakan untuk menuju ke pelaminan sebelum rekan-rekan dari Sinomam memberikan hidangan yang terakhir. Dan dimohon bapak ibu tetaplah bersabar, mohon untuk setia sampai nanti akhir acara. Jeng Ayu Nina Nagita. Tepungan ini nganti ora kendhat. Nggih. Ya alhamdulillah puji Tuhan, para kadang-kadang yang sami tepungan ya nuhoni apa sing dadi pangandikane Pak Harwanto tetep tasih lenggah. Matur nuwun, muga-muga iki dadi adat lupia sing bakal teko mengko. Iya. Yo, diatur ke apa monggo? Laju. Tasalipur menika nyuwun sing garapan-garapan nggih. Ya, mangga. Nyuwun migrain mawon. Migrain. Jenengan ngerti migrain? Ngerti. Napa? Ngeluh separo. Loro separo. Loro separo. Ngeluh ora loro. Ngeluh, kuwi ora ngeluh, Mas. Budrek. Budrek. Ya, mangga. Sarangan sukipan musik. Thank you.
Angaturaken gung panuwun dumateng ngarsanipun Jeng Nina kang wis kepareng andamel endah edining swasana ginariya tandha yekti lamun ta pahargyan ingkang ginelar ing madyaning sasana upacara pambayunging temanten purwa madya dumugini wusana wis kepareng tumuju ing tataran gotra wilangan kang pungkasan nurinjih paripurna. Saksampunipun keluarga geng saking SMA Prambanan menawi Bapak Ibu Guru ingkang sami kepareng foto samangkir sang temanten kepareng badhe kaboyong kakanti tumuju ing madyaning korining paiwahan. Keluarga ingkang samangke nggih kepareng makarya nyawiji meratisaken menggah lajuning adicara saking sanggarias griya paes endah tata dekorasi magenta video syuting miwah live streaming dan studio foto studio miwah sinematik i moment studio audio sound system PNS Sobat Karta Lumpen saking prokadang-kadang sukipan musik campur sari angin kepareng samyo nyawiji makaryo lamun to anggadhe kalepatan soh kathah cecer cewet soh kirang anuju prana sagung para tamu lumantar pribadi kula namung nyuwun lumuntring samudra pangaksami para dene pribadi kula ingkang tinanggenah angaturaken ronceneng upacara wit wiwitan ngantos dumugining pungkasan pribadi kula anglengganani kuduning anggen kula anggegulang ing reh basa minggahipun parma sastra satemah bingung ngenyo kepareng angupati tembung rekoso ngenyo angrumpaka basa kathah jajar cewek satumpangsuh handika sami kepareng bedah tangguling samudra pangaksama dumateng pribadi kula kanthi purnaning upacara sumangga samya kula dherekaken saran samya sung sesanti sura dira jayaning kang wret suwuh brasta tekaping ulah dharmastuti rahayu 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 kang samya tinemu puput pepet puteri ngatur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti tansah amberkahi.